Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala hadiyalah wa may yudlil fala mudhillalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Pangasanipun para alim, para ulama miwarasatil anbiya ingkang tansah kula dherehi kula jenengan berkahipun. Langkung-langkung pangasanipun Al-Mukarram Simbah Kyai Soeharto ingkang tansah kula takrimi. Pangasanipun Al-Mukarram Bapak Kyai Muhammad Dusyono ingkang tansah kula takrimi. Pangasanipun Bapak Kyai Haji Maun apa nggih? Asmaun nggih. Ingkang tansah kula dherehi kula ajeng-ajeng berkah doanipun. Sedaya para bapak kiai, ibu hajah, ibu nyai ingkang dipun mulyakaken dumateng Gusti Allah. Pangasanipun sosok agung wonten ing dusun Jelgiwi namun Bapak Lurah Perakatipun ingkang kula dherehi. Takmir Masjid Al Yasir ingkang kula hormati. Muslimin muslimat jamaah mujadalatul mustafirin ingkang dipun mulyakaken dumateng Gusti Allah. Monggo panjenengan sedaya kula dherekaken tansah munjahaken syukur dumateng Allah biqaulina kalimatut tahmid. Alhamdulillahirabbil alamin. Wonten ing malam menika saged maca bilwujud kanthi niat saking griya menika pindah DPDP kali Gusti Allah ndonga udhoni astajib lakum lan tolabul ilmi mugi-mugi dadosaken selaman slumun slamet dunya akhirat. Allahumma amin. Pangapunten sepen pangsanipun Bapak Kyai Makmun ingkang tansah kula hormati saestu. Pangapunten Mbah Yai. Boten boten nyet mboten nggih. Iki tak kletek nembe insyaallah. Ingkang tansah kula dherehi kula ajeng-ajeng berkah doanipun. Monggo panjenengan sedaya kula engetaken wonten Pak nggih. Ora sing ngelinasmu kepripun boten. Iki alhamdulillah mlebu tanggal 1 besar niki Bangpun Pak. Mugi-mugi malem sing mulya menika kula njenengan tetep netepi napa perintahipun Gusti Allah ndadosaken slamet dunya akhirat. Allahumma amin. Sholawat lan salam Allah mugi tetep konjung wonten junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula njenengan sedaya saestu ngantu-antu syafaatipun. Mugi-mugi termasuk tiyang ingkang berhak nampi syafaat beda wonten ing yaumil qiyamah. Allahumma amin. Ma'asyiral muslimin muslimat rahimakumullah. Ini mulai ngaji ora suwi. Nggih. Mboten ora tekan isu ora. Yang rolas yo ora. Pokoke iki nyong ora matur setitik masalah kurban ngono ya. Heeh. Jadi masalah kurban kowe panitia apa takmir kowe tanggung jawabe gedine pol. Budi terus tukang jagale kowe ya tanggung jawab gede. Siji dipasrai kewan kurban. Terus mereka nampak panitia apa takmir ngono ya. Heeh. Iki ngaji-ngaji sing barang arep keton kaya kowe ya. Ya biasanya wis pinter-pinter ngono. Yukur cara-carane eling-elingan ngono be ya. Cara nang Indonesia
apa kae sing jenenge apa Pak? Ya tukang jagal halal ngono lah yuk. Ana kan gue kayak ngerti rika. Kang jagal halal ngono lah. Jadi niku sing jadi ketuanya ndak main-main, putrane Mbak Maimun Zubair. Sing siki dadi wakil gubernur Jawa Tengah. Lah nek Kebumen wakile niku insyaallah nek boten luput niku jadi minta keprepon niku. Senes wakil bupati wong niki tukang jagal halal. Muhammad Nasrullah, langgar sing Jawa Tengah niku asmane Abah Muhammad Solihin saking Kudus. Dan niku wingi kula alhamdulillah tomot carane ya seminar, dikatakan di seminar kono kula tomot teng Brenggoja di tanggal 4 dinten Minggu. Niki cara nyembelih halal. Ya kabeh ya ora ukur cara wonge diwarai bae. Ini wonten dasare. Kabeh kan dasare kabeh. Lah wong dadi takmir, dadi panitia. Rika diwehi sapi umpamane ya. Waras. Ngerti sapi waras? Iya. Lah rika uling karena kok nganti dengklang urung disembelih. Ngerti dengklang keceklik tugel sikile. Niku panitia wajib ganti sing sehat maneh. Nek ora panitia kedosan. Ngrenggane wong pitu jajan. Jadi kudu hati-hati. Harus. Rika dipasri wedhus. Wedhus api. Lebar nang gone rika kok tumbukan tugel. Urung nggo kurban, ya panitia wajib ganti sing waras maneh. Masale syarat rukune wong kurban kewane niku sehat, ora sanglir, ora tugel sumune, ora tugel sikile. Lah umpamane sing jagal sapi buntute kok pedhot kurung disembelih. Umpamane ya. Niki panitia iki kudu wajib ganti lho, Pak. Sebabnya sapi sing buntute tugel krana dijagal kontrol kan ora sanggo kurban. Dan iki dadi tanggung jawab pasti saking abote. Kowe nek dipikir sing kaya kowe tapi yo urung tau terjadi yo. Iki hanya mengantisipasi mulane kowe men cara wonge ya terus cara nyembelih ya aja sing diweruna lah didelehi apa kae nganggo kudu maksudnya wedhus siji sing disembelih sijine aja nganti beda weruh. Ndak kan stres. Diumpet nasib dideli sate. Nang kita biar kayak kowe yo Pak yo. Ora diedene kene disembelih sakjane bilang-bilang anak apa turu kabeh. Iya mengkiring lah kan jane dibulune tugel. Sing urip. Lah kowe main wedhuse anteng ditongani diteplak-teplak digawe nyaman. Masalah daging sing stres karo sing ora bi enak sing ora stres. Jadi digawe nyaman wedhus apa sapi. Lah terus kuling limpana sapi ya ana carane. Digawe sing ora nganti debu apa angger nanti di kaya sing badan nang YouTube ngamuk ngono kaya-kayaan. Nabrak mobil, nabrak motor, kok ana yo Pak yo. Lha kuwi mulane kula jenengan sedaya wong yang mendekati hari raya Idul Adha esuk ya diantisipasi digawe sing nyaman. Karepe kaya kuwi. Wong nyembelih wis ngerti dongane kabeh. Mbok nggih. Sing penting pesone niku landhep aja kedul. Aja kedul. Peso kuwi harus landhep temenanan. Terus nek urung putus cara urat sing telu kowe peso aja cukup di junjung
Lho kok ben dicucuk bareng gongku lho padha toto se. Dibaleni maning kowe ora kena kowe. Nggih, ora sah sebelah sing kaya kowe. Dadi cepalangan ngati-ati. Lah nek wis dipastikan wis tugel kabeh ora tiga singgo meng waduk, singgo meng getih, singgo meng tengkolongan pangan yo Pak yo. Wis pedhot kabeh. Akibae peso ditarik. Lah peso siji gobek siji kuwi nggo nyembelih siji bare dikumbah sing resik. Aja kok diserbet nganggo gombal. Harus dicuci. Jadi orang ini kewan anu bendo siji nggo nyembelih sapi loro. Nek wis dikumbah oleh 50 oleh, tapi nek ngumbah ya ping 50. Masalah getih niku najis. Ini ngaji omong-omongan kayak wong rembugan ngono ya. Pancen mau Kang Mai tak niati yang kaya kowe yes wan ngerti ya. Ya cepalangan. Terus oleh ngolahi nggon masalah usus karo jeroan sing bangsane ati, jantung kuwi ya dipisah. Jadi wong kene cerek karo kali saking kepenak. Aja nanti siki andung usus dicampurna karo daging resik kaya apa dagingnya melas. Jadi usus diplastiki dewek, daging dewek akibat di wadai jadi siji. Ada usus, jeroan, kulit bareng digolong dulu kena. Boleh nengani kenang ijo-ijo, tekan kapan tetap diolah orang patek enak kok kayak gue itu. Iki yogur caranya membenahi yang belum benar. Ya hasilnya ngerti, nggak nolak. Pakai sengek, doyan, kayak gue beda yo. Ya masa kon guwangi paham. Tapi nek dhewe kok gawe higienis, maksudnya napa an-nadzafatu minal iman, kebersihan sebagian daripada iman. Mbok kaya kowe. Lah sing terkenang telepon, ijupe ora ilang. Makane sijine najis, siji ambu, loro warna. Mbok iya Pak yo. Kaya kowe ora. Lah ngersiki daginge rika kenang belek. Tletong ijo dimasak baik. Kira-kira wis najis warnane petakon. Najis mboten? Ya najis lah. Masalah warnane kudu ilang, ambune kudu ilang. Sing ora mambune wis ana warnane, nek kowe tletong blek wedhus napa blek sapi, mbok kowe nang usus mbok nang apa, tetep hukume si najis. Ngandel ya ngono ora ya ngono. Lha sing kan najis dipangan kira-kira secemplon kuwi najis kabeh ora. Pikir dhewek piye? Nggih. Aja kaya wingi aja wis. Masalah yang sering ngampani ya anak apane jenenge? Anak dagingnya, anak babate. Ya orang nggon babat kuwi kira kurang resik bae. Kan iya Bapak. Lagi, jadi nggon waduk mau didadekna siji, nggon usus didadekna siji, aja dicampur karo bangsane ati, terus apa kayak jenenge perut, terus apa jenenge jantung itu dipisah dewek. Jadi kok diwadahi plastik, wis nggon usus nggon sing ana tletonge kuwi karepe kon dipisah ngoten niku Pak. Niki pokoknya ya sing wingi moga-moga Gusti Allah ngapura ngono lah yo. Wong nyatan karo dijangan ya sing jula usus lah. Yo ora iso apa gua nganti resik bisa. Anu saged. Wong masane jenenge najis kuwi temenan oleh gua siji wernane, ambune. Terus menange apa amane Pak yo. Ana kuwi rehon. Ambu terus warna launun apa bahasa Arab kemudian pelalainya biasa apa dan ini gue perhatian pulau jenengan kabeh. Lah terus wong kurban kowe oleh gabali daging sepile sing duwe wedhus umpamane dhewe mengene awake mung panitia ya diwehi sampil mburi siji ketokna gawakna apa diwehi atine ya kena.
Nek sapi biasane kowe 5 kilo daging biasane sing beda kurban iku sing pun mlaku nang kene nyong ora ngerti. Dadi aja nganti sing lha kok iki dibagi dadi pira ya terserah dibagi wong pira. Tapi sing kurban kowe biasane diwehi sampil siji. Oleh wong dijak sepertelu be oleh. Lah terus malih apik disembelih dhewek apa apik nang panitia. Nek afdol disembelih dhewek afdol. Tapi nek dheweke ora kober kowe ya nek nang panitia ya awet amplop yo sing nyembelih. Mbok nggih kuwi nek iki lha yo. Wis ngerti lah yo kowe lah. Apa sih biasanya melaku monggo. Kadang-kadang kan wong dijual sampile yo ora kuman kene. Umpamane ana sing kowe ibaratnya ukuran ngono lho Pak. Oleh seperti lu jiot jenengan disembelih dhewek nang omah sing seperti lu didhahar jenengan sing 2/3 didumaken niku angsal. Niku kados ngoten nggih, men jelas ngono. Nek kon abdol isih abdol disembelih dhewek. Rika kos dunia arep awes sapa. Monggo tunggale tanggelmu monggo. Nek tenggen kula sing nyembelih dhewek akeh. Malah rata-rata tenggen kula nyembelih dhewek beda Pak. Nek kados niku. Niki masalah nggon ngaji kurban kowe kaya. Jadi ukur alam-alaman nggih lah ya mulai ngaji ya. Insyaallah ana manfaat teh. Lah kowe nang kono kowe nek wedhus aja diweruhkan nek kancane adi disembelih apa sapi. Yang karena ukur wedhus siji baru ya ora apa-apa ngono ukur siji, ora usah digawe aling-aling ana bakire ora. Lah terus oleh ngencang kowe aja nganti tumbukan mbok sumune kotor. Iku pun nggon kencang pi kaya kowe yang aturane. Masalah kok kono kuwi payah. Siki jagal nyembelih sapi siji kok nganti ora sah Pak. Kowe nek nganti ora sah ora ditambah karo Gusti Allah krana nyembelih, iki jagal kiye. Dosane apa ganjarane kok dijaluk nggo wong sing wong 7 sapi kowe. Payah ora? Payah. Jeneng kan jagal kuwi anu abot asli-asline. Nganti ora sah krono sing ora sah krono sing nyembelih gitu. Pesok wis diglegak nasren. Glek kok kalian munggah. Ana sing urung tugel ngono namane iki kono nempu iki jagal kaya piye. Andel ora? Mboten sah iku 9 kaya kowe. Lha nempu iki beda 20 juta mendem ora? Lha nek ora ditempui sing salah masalah sing nyembelih kudu sing awake kewan wis pasrah. Mulane kepasaran kaya wis saking abot ora kur amplop 50 100 resikone gede banget wong niku anak hukum syar'i. Lah pamane siki ngerti kok bendone ora diasak ora dikumbal terus go nyembelih terus go nyembelih piye ora asal sing nomor loro. Yang wong sing ngerti perlu produsen disembelih kami jaluk ganti karo sing nyembelih Mas yang salah kowe. Kayak ngomong kan, nembe ora dikumbal kuwi. Ora sah sembelene kewane nyung sebab gamane kok iki najis. Nyung jaluk ganti karo kowe. Wong ora gelem jaluk ganti pasrahna karo Gusti Allah, ganjarane dilurut, Pak. Wong sing nyembelih kowe. Jajal. Kuwi kaya kowe. Hukum ora kena cara-caranya orang yang ngelumbu ini mau anak malaikat. Masalah malaikat nyatet nulis roki karo ngerti kisah karoran malaikat yang ngerti. Nek manusia sih ukur hukumnya manusia ora wae dosa, ora wae siksa, ora wae ganjaran. Nek hukumnya Gusti Allah ketemu nek akhirat. Dekat-dekat nangkani amplop 10 sing loro rasa tombo ora. Dan iki mulane perlu kadang-kadang sosialisasi dengan masalah yang seperti ini. Gon mubah, ya sosialisasi. Nek memang gue salah hukum nanggon hukum syar'i Pak Soeharto kudu ngomong. Bagi kiai
Makun ya wani, terus bagi kiai ini kok wani, Pak Tusyono wani. Lah nek ora wani ora usah dadi kiai. Masalah nopo? Ngisor yang ditemuna ya kiai memang ora nggih bro, kenapa ora ngomong? Abot kiai. Bagi makmun umpamane. Lho piye? Najis kok dicampur karo daging. Biasanya bisa diunggah daging lele koran. Dagingnya kan dipangan ora kena najis. Kudu dipisah. Masalah hukum niku ora kena diutik-utik kecuali darurat. Lah nek asu kena dipangan asal rek ora ana panganan kecuali asu tok. Tapi nek najis dicampur ya sudah. Urusannya kuwi sing beda ngenak najis mulane ngumbah najis dewek ngumbah daging dewek. Dipisah, aja dicampur. Oleh bagi diwali plastik, khususnya plastik, bundel, dagingnya kayak kue, jadi berpisah. Umpama wis tekan rumah, berjadi dioplos, jadi sisi kerang najis, urusan yang sing ngolah. Ning panitia ora dosa wis. Mboten. Paham yo? Nggih monggo nggih sing beda kayak kue. Lah nek orang eling kaya kiye, engko lha biyen nek lapangan diomong napa ora karo kiyaine mboten. Kula mboten ngomong Pak Harto umpamane. Terus liyane yo ora Pak Tusyono ora mlebu nyong-nyong tak omani mung dhuwure. Lha men kok diulang ora ngerti diulang dene ora ngomong. Pentro nyong nang akhirat lah. Niki temenan Pak urut-urutane kaya kuwe. Mulanya mau giring bedus sing mlebu dhisik wedhus apa sing giring yang takon. Ayo sini. Sing giring mlebu dhisik wedhuse lunga ngapur. Galek. Mulanya Rasulullah urung arep mlebu swarga wis mlebu dhisik metu maning. Nek umat urung mlebu kabeh Rasulullah urung. Niki temenanan niki masyaallah. Ana giring wedhus sing giring mlebu dhisik giring bebek nang ngarep. Angger anu nang mburi jenenge udu ngger, udu giring. Cocok lampah. Mbok isinya cocok lampah kayak pengantin joget. Mbok arep anu jenengan tanglet monggo. Lho sore takon tak tutup medan. Ya pancen kula niate namung kados niki, Pak. Jadi men jelas paham gamblang ngono ya. Mbok arep kanggo ngisuk tanggal 10. Wis tuku wedhus burung. Ya wong sebenarnya udah nang toko. Lah mun duwe nang kandang ya ora apa-apa geret mengene bedhe apa geret nang pasar. Wis karepe kan ngono lah. Wis kudu-kudu wedhus-wedhus sering Kak. Asal jadi geret maling ya. Kalau digeret maling apes. Niki pun paham nggih. Pun kula akhiri mugi-mugi bermanfaatipun saestu sedaya Pak Punten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.